kaya ngene, Dik. Yuk. Wis ah. Ana apa? Wis jogete mandek tek ketek. Sing joget sapa? Lha iku kowe. Aku ora joget kok. Lah lah apa? Lah aku mang lak bar ngombe sirup. Heeh. Sirup tak ombe lagi roh nek ana tulisane Apa e? dikocok dulu sebelum diminum. Heeh. Mang urung tak kocok wis tak ombe tak kocok saiki. Lah iki kayak perkara ora joget. Ora, Lah perkara apa? ngocok sirup. Sampeyan aja dikocok sirupem ngono ya, Le. Lah piye? Kowe melu aku tak geblokno ning ratan kono lho. Karuan ben tak kopyok. Lah kowe kok muring-muring iki lha apa? Iki acara apa? Oh, ketok acara sedekah bumi Heeh. Desa Daulan. Dawulan ya. Nah, masyarakatnya luar biasa. Nggih, Sing nonton ya kompak-kompak. kompak. Pengen ngerti aku, mosok wong kene iki akeh sing rondo lengek. Lho tek iso ora no andun, nduh. Lah iku sing nonton kok wedok-wedok tok. Eh. Delok jajal ana sing lanang ndi? Sik tak urus. Anane sing delok iki piantun putri entok. Iya. Menawa sing lanang urung teko ngedos menawa. Ijek ning sawah. Ning sawah. Lho. Piantun putri iki senengane hiburan. Lah terus. Ngrawuhi ketoprak, mirsani ketoprak cahya muda, kondange ketoprak-ketoprak tuwa, Dik. Neng ledek ayu-ayu ngene iki ya yaiku penjol mbiyen metu, saiki wis ora metu, mergane wis Piye? Jajal baleni. yaine penjol biasane yamene iki wayah metu karo bareng saiki yaiku penjol ning kono rame tanggapane perkara wis sing bojone aja menturmu. Apa mbok genteni? Mah, Aku ndek iki tiipeni karo yaiku penjel. ana apa medeni wong? Anu ngek. Apa e? Aku ning kene ning kono tanggapan jarene iki ruwame. Rame. Ndekne iki ora duwe sisean, ora duwe gandengan. Heeh. Lah terus tak omongin, lah gandeng kula pripun Mbah ngono. Lah terus? Mok kowe ijek keciliken ngono. Lah terus ape gandeng sapa? Aku sir nek gandeng bengek muni ngono. Aduh, Kowe ndak nyusul rono wae. lah aku mboten gak mati ya lah. Alah pek nangis. Jenenge jodoh rejeki pati iki Gusti Allah ingkang kagungan manusa kantun klampahi nggih Bu nggih. Kuwi kaya pengajian dah Cak. Alah. Kini iki mayoritas Islam, Pak. Ora apa-apa aku disakno mati ya lah, Dik. Ning Loh. aku pesen karo kowe wong kowe dulurku. Piye? Sedina tekan 7 dina aku ya bancaki. Tak bancaki ya wong dulur kok. 40 dina ya bancaki. Iya, Nek 100 dina gak lah. ya tak bancaki tak belehno wedhus. Aja, Lho, tak tahlilno. ora lah. Lah kok ora lah? Kowe nusul. Lho, Lah nek kono ana jaluane dagelan telu karo sapa aku? ate bales ora usah bales. Wong manungsa urip iki bakale mati. Ya wis ngono iku lah. Lah, delok masyarakat kene delok lho, Pak. Endawulan. Nonton daulan. Heeh. Wong kene iki delok le awake. Seger-seger. Seger. Heeh. Ngono iku lho. Mbak-mbak ibu-ibu ngono iku lho. Aku ra uman nggon dhe ning pinggiratan. Apa melu rene lah yo kowe. Apa mbok apakno nek melok rene? Tajak diet. Diet Diet. piye? Matur suwun aku ra uman nggon dhe manggonku sanding diesel ning telampe awar gabah gatele kabeh. Lho ngono ku wong delok ora umum nek sing liwat kok. Lah terus piye? Piantun kene nyatane do brai-brai do nganggo minyak kabeh. Lho kene iki ya minyakan kabeh lho, Pak. Sing
cah wedok reh bondingan rada disemerabeng mlakune gayane yo bocah daulan cewek daulan. Piye-piye mlakune? Mlaku ning ngarepku Mas Srit mak srebet. Gesbi. Minyake Gesbi. Heeh. Jajal Nestro sing wis keluarga wis duwe bojo. Ibu-ibu bude-bude ndak mau kalah. Mlaku ning sandingku jare dicincing rada dhuwur sithik mlaku ketemek manak loro menawa wong rada mekekeh. Sik nek manak loro kok mekekeh iku. Maksude iki jengene usia, jengene dengkul padha linu, mlakune ya ora iso jejet to, Le. Ra iso ya, Pak. Mlakune ketemek ngarepku mak srebel. Rexona. Minyake ya Rexona. Ngene ku ana wong tuwik dhewe umure 70 mbok pira. Kok kulon kono tenan ora ngobrol aku. Jarike dicuwincing dhuwur, mlaku rada kebat. Etek-etek mi jasmi ayo mi taman ku wis dagelan metu. Yalah. Terus bareng mlaku ngarepku Mas rebel. Remason. Kowe kok padha ngelokno. Kowe padha ngenyek wong tuwa kene. Sing ngenyek sapa? Ya aku. Wong tuwa iki faktor usia ya dengkul padha linu, geger padha pegel dang ya, Dik. Wong aku sanamne ora telat remasin ping pindho gegerku ya pegel kok. Kowe padha nyepelekno wong tuwek-tuwek berarti, Pak. Lho tek iso kok. Lha kuwi mang jare wong tuwek-tuwek mambu remason. Lah nek wong tuwek mambu solar apa bakul bensin dekne? Mikir golek. Ora iso, maksude tuwek iki ayo diajeni. Heeh ya. Wong tuwek iki wis tau nom, sing nom urung karuan tau tuwa. Oh, jenenge wong tuwa iki alhamdulillah barokahi karo sing enom kok. Iya no. Wong masyarakat kene dhewe nek tuwa iki mesti enak, Pak. Oh gayam. Apa wae ning donya iki nek sing barang tuwa iki mesti enak. Tenane. Contone gedang. Nek wis tuwa rasane legi, nek enom sepet. Lah, iya ya. Terus pelem. Nek tuwa rasane legi, nek enom sepet. Nah, kecut. Lah terus sawo. Nek tuwa rasane legi, nek enom sepet. Nah, apa wae ning donya iki nek sing tuwa iki mesti enak. Berarti nek sing tuwa enak. Kowe tau dijangakno bung bojom? Ayo kowe. Pelem ya pelem. Pelem iki nek tuwa lak mesti enak to, Pak? Enak. Legi. Nek enom kecut. Gedang nek tuwa rasane legi. Nek enom sepet. Lah, gedang. Sawo. Nek tuwa rasane legi. Nek enom sepet. Apa wae ning donya iki nek sing tuwa mesti enak. Lah iya aku iki takok, kowe tau dijangakno bung bojom? Ya tau. Iku jangane sing enak iki sing enom apa sing tuwa? Sing enom. Lah iya. Hari sing tuwa enak. Maksude nek sing tuwa iki larang regane. Sing kandha sapa? Kayu jati tuwa larang regane. Iya. Murah apa enom murah regane. Wong nganci jeng kluntung. Emas sing tuwa ya larang regane. Sing enom ora ana regane. Emas enom. Iya, berarti apa wae sing donya iki nek sing tuwek iki larang. Wis omongam. Wis. Lah nek begenggek iku ora sing enom ta sing tuwa. Apa? Begenggek. Sing enom apa sing tuwa kowe? Ya sing rasa apa, Pak? Lah iya Dek, wong iku rasa nyebrot-nyebrotake nek pangan ngono iku sing tuwek-tuwek nek rambut jabut ketot surung kluntung. Aja kaya iko gun apa? Iku lho gon shooting mbok ketok menawa wedhus jaya iku. Lho kowe kancamu ora santai ngono, wong iku nek duwe utang iku mbok ya semoyo iki dikeki kesempatan. Lha apa mbok parani nang omahku terus? Lho saiki wong edan. Wong utangi aku dhuwit sithik-sithik tak utangno kowe kok. Kowe malah aneh-aneh. Lah iya kowe anane aku utang berarti aku ora duwe. Duit. Lah nek berarti sampean ngutangi berarti sampean duwe. Duit. Lah iya ngono kok ora ndek isin. Tak ketak. Jenenge wong utangi tanggung jawabe agama, negara, ora ketang piawan dhewe ndutang kudu dibayar. Utange mung 1 juta kok karo aku kok. Lah wong aku utang 500 kok. Lah mbak anake 1 juta ya pitik ucule mulai ngendok ada duit aculno ora mulai ngendok ya prei ya. Bantingan ya lah. Mbok anake. Ya tak anake. Berarti dadi 1 juta 500 balik 1 juta. Ngono. Ya sesasi lah. Wong urip nek utang nek urung duwe berarti semoyo. Aku semoyo to ora? Heeh. Lah iya kok mbok tagih terus. Sik. Dek nek kene nek ana bocah ngene iki gekno wedang karo diombeni pospit ae, Dik. Ben piye? Ben bongko sisane. Ya ora ngono aku semoyo sik pokoke. Ora iso, tak tagih dina iki. Lho ya aja ngono lho, Ngek. Ngene lho, Ngek. Tak Apa-apa? maksud iki ya ngenteni
piye nek aku celeng-celeng sik ben duwe dhuwit sik. Celengan apa? Ndagel 3 dina ora duwe dhuwit malah tamu kondang-kondang ngono kok. Lamune wong sepatunan, wong ayu-ayu bareng tak ingeti pegawai BRI. Ora ana wong aku ate duwe utang BRI. Ora iso bayar utang. Sik Ora tak antemi kowe. Lho ate langsung mbok antemi gene yo. Lah dhuwit yo dhuwit, utang yo utang. Jangkrik. Ate jangkrik iku. Ate kancam dhewe ate mbok jangkrik-jangkrikno. Para bapak ibu ingkang badhe mirsani slender DPU. Koyok ngarane aku koyok slender iku. Iya piye ya? Aku ora koyok slender. Kayak apa? Bulldozer. Malah gedhi Kowe kok ngene lho wong kekancan kok ya do tukaran iku nyapa nek ana masalah hutang dirembuk ora sah tukaran ora sah padu. Wis tak rembuk pegel ambeku ngrembuk. Wong dene iku ora duwe wis tau tangi. Jengene wong urip ning lingkungan pancene utang piutang nggih wonten nggih Bu nggih. Ning kebangetan casi iki, lho utang ngasih 18 tahun ada urung ngekeki. Ya sing kebangetan iku kowe lho wong utang 500 kok manak dadi 1 juta iku kowe ora trimo lintah darat kowe iku. Lho pitik tak culno ing ngendhok kok. Duwe yo manak. Wis iki ngene ae apik-apikan Aten. Apa kowe? Aku sing dadi penengah. Nek anci utangem kepengin dibayar blondo ana carane. Carane piye? Carane gampang utang juta tak dadekno 10 juta. Gaya. Lho ora sombong, karuan wong kemaki sisan. Ya wis ah. Carane piye? 1 juta dadi 10 juta. Oke. Carane ku tak tinju karo blondo wani ora. Lho sithik ning lara Lho omongan. karuan mesisan lho. Aku promotore. Aja toh. Aja tinju ah. Ngono iku diatur Ande saiki zaman hukum lho. Lah kowe duit 10 juta malah 10 juta wani apa ora? Wis wani aku. Nek kowe menang jadi 10 juta, nek kowe kalah utangnya lunas. Ya wis ora apa-apa. Tenan. Tenan. Wani ke? Wani. Salin. Apa ya? Nek salin. Lah tinju kok. Siap. Lho, ngono kok modele kok petete ngono kok. Kowe ku lapo ndek karo bengek kok wedi ku lapo. Sik lerene le. Piye? Kowe ku ora ro jegere pati yo bengek kok. Jeger iku jaman ndek 16 saiki wis tuwa kok. Lho tuwa iku ayo antem pisan ndara mati no Lah aku. wong kowe iku cah enom mosok wong tuwa ora wani, mosok aku sing wani. Yo ora wani no aku. Piye carane aku ngiwangi kowe ku kancaku ben supaya lunange mutas. Utang melunas. Sik bener. Utang melunas. Aku mau muni. Utang meluntas. Liru. Berarti pokoke carane piye? Ya tak bisiki. Ya. Apa? Mbah. Lah dalah, kok iso dibisiki kok iso ora roh. Ya. Wes ah. Maksudnya piye kok ana wong edan ucul? Pak, ana wong edan ucul nek daulan Pak disik Pak. Racingan yo lah. Ora kok. Diunjukna. Mosok katok mbok. Aja wedi. Wong karo tak siarno. Ayo anu aku. Isu. Baik, ucap selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Daulan tercinta di kesempatan yang berbahagia ini, yuk akan saya tandingkan yaitu 2 superstar tinju kelas amatir pada sore hari ini yang berada di sebelah kiri saya. Bernama Cak Blondo, berasal dari kota Tuban, Jawa Timur. Sedangkan yang berada di sebelah kanan saya bernama Bengek Lek. Yang bernama Begengek. Yang bernama Bengek. Mas Timbul berasal dari kota Tuban, Jawa Timur, sedangkan Mas Bengek berasal dari Kuburan Daulan. Gila nih kok iso. Perlu diketahui Bapak Ibu, Mas Blondo pernah menggondol piala Bupati-Pati pada turnamen tinju di Gorpati, sedangkan Cak Bengek pernah menggondol sandangane tanggane. Baik, perlu kami perkenalkan dengan jangkauan tangan 5,2, sedangkan Mas Bengek juga dengan jangkauan tangan 6,2. Pertandingan pada siang hari ini akan saya pimpin, Cak Blotong sebagai wasit. Ning ono aturane. Angger tung sepisan ya, berarti mulai. Nek tung kedua mandek istirahat. Oke. Sebelum pertandingan tak cek dulu biar sportivitas, Mas Blondo tak cek sini. Oke. Biar sportivitas pada pertandingan pada sore hari ini di live streaming HD oleh Al Robiah bersama Pak Gun. Dicek sih. Nah. Cek
Lah aman, berarti tidak ada sesuatu yang anu. Dicek satu persatu. Bengek. Kowe kok nakalan ngono kowe ku. Ngene iki jenenge gak sportif lho. Wong tinju kok tangane kaca mbok badem karo watu ya modar kok iso aneh-aneh kowe ku. Kaos iki kok ambune kok buadet kae ya. Kaose sapa iku? Kaose Bani. Dan niku. Bani makani sapi sing wedok ana tau umur pesane ngaji. Kuwat cutek iki Bani. Waduh Bani barang iku mek apa? Aturane nek bengek. Piye? Tung pertama mulai. Oke. Berhenti toh madep. Oke. Berada sebelah kanan, Blodo sebelah kiri. Persiapan berdoa dulu. Pokoknya berdoa menang 10 juta. Sik. Tinju ora nganggo pengaman utuh. Persis kayak mau edan ucol ini. Ronde pertama. Istirahat. Kesel istirahat. Lah, Dipijeti ya. Seger enak dipijeti. enak Pak. Enak, istirahat. Promotor kira-kira sebase. Istirahat. Nggih. Nggih. Kok tidure kaya wong ngemis ngene? Yo istirahat Pak, ya istirahat. Lah wong tinju yo adone dirapi barang dene. Ora ketana piye kono ando mbak aku ora ketana. Ini Bani, setila iki mau badipun dikopaken Bani moh. Wasit berkuasa, nek kowe gak gelem, kalah lho kowe duit temilang lho. Kalah temblek. Tenan setan iku temblek tenan moh. Alah seger-seger. Ibang duit juta ilang. Ayo. Kok balik. Ora was-was iki. Matene empong. Balik apa kok balik iku. Seger-seger abune. Yuk, persiapan ready. Ronde kedua. Istirahat. Bengek kene. Lodok kene istirahat. Matene wong cah iki. Ana tinju pupune gawane ra umum. Ngarang dong. Ini aqua. Rasane seger. Aku sprint pantai ya. Oke, sepet karo Fanta. Ngombene apa? Yo blarutan ndak blarutan. Aqua. Seger. Nah, ini lho petinju tenan yo ngene iki. Ya. Aku ah. Ya. Ya. Tanggapan ketek. Ya. Melek. Aku tumbak. Ini duit bintang SMK. Apa nggo bayar sekolah pedot kabeh. Ngombe. Panut aku apa ora dihitung juta ilang lho. Ngombe, ayo. Iki nggo cewek sapa? Nggo cewek sucar menawa. Sunggar kok cewek iku. Ya ojo iki. Wah, yo iki karek gelem ngomong kok duit ilang berarti kan kalah taktis kualifikasi. Ngombe ayo. Ayo gage kok. Kage. Aku malah eling Bani ngombeni sapine aku. Ayo ngombe. Jane ngombe kepiye lah? Yo coba didirati kok direk ngene ku ah. Coba. Ready? Sebelah kanan, Oke. sebelah kiri. Yo. Ronde ketiga. Ngobrol kowe. Iki yo apa niku? Lah sithik kok malah mbok anu ya. Lah
getok aku remo dasku arek. Rasa kok kalah iki larane ya. Apa nek kowe? Rasa kok kalah ya Allah. Wong iki bahasa teko malah kok loro. Lha apa kok kepro iki? Tak kantor dhewe malah Mlayu nek aku. Oke, apa ning ndi kowe? Salah, Mas. Apa? Aku salah, Mas. Salah. Ya. Ora ketana kowe iki ya kesel ngombe no. Ngombe akeh ora ngombe. Ngombe lho. Ngombe kowe. lho. Bahasa tak mbok grojok. Ora urus bahasa kok blok apa yo ben. Ora lakon apa nek ketokak. Aja berarti terus kowe. Nang-nang aku piye, ya? Gantian tiju karo iki, gantian kowe. Ayo. Aki eh. Ih. Pengen mengarep. Kalian kita. Monggo enak kowe iki ngene. Wong ora lah ngono jeneng karo kanca utang yo kudune semoyo. Lah semoyo ora oleh kok, Pak. Wis aneh-aneh ya atur Bang Lipur. Ndecel. Ya apa yo? Tak coplok katok pesinge ra karuan kok. Katoke sapa neh? Bani wisan. Ndecel diparingi anan bekas moro ae, Pak. Heeh, alon-alon. Ayo jali. Yo. Al-Rabi'a. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tanggul leren ning cagak kapak tulisan warna abang tondo isi sayang jenenge gubuk asmara amiyen kae tanggo adum tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara Bakul gambar kok tekan kene. Gubuk kae nyimpen wati. Wetian tumeka sasi. Pak Joko sedih sampean, Bu Ferry. Wayah bengi nganti gagat rino. Iki mau ana penyunan barang lho, Yuk. sapa Mbah Supar, Mbah sapa mau lho. Mbak Suparge Ya ditutupno. catetan sajroning ati datan luntur saya merati Iku ngono Mas Gun, gudeke kaya wedhus. aku kowe dadi garwa amarga leren ning gubuk asmara yo Apa? Mbah Supar. Nuwun apa? Nggih. Oh nggih, oke siap. Ah. Iki mau katuran lagu kula kirimke katur dumateng Mbah Supar. Mbak Supar Enjing Mbah Supar ting Gragalan. grak Ndi? nglalapan Mbah Supar ngalapan kancanipun Bapak Jatin matur suwun kala wau sampun jagungan kalih kula. Mbah Supar kan Jatin mau. Ah, iki ngene, gandenge lakone durung buntas durung rampung. Injil. Ayo sumusul bendara ben ora kadukanan. lah iki darah Lah, darane wis tekan kene. Wah, prai. Bari-bari kembar loro ngene iki lho seneng. Prai aku kembar aku metu. Lah aku nyawang darahku bari-bari baru nyawangku malah kaya ketek kok. Ngono lho, nek bocol nang awal wong wedok-wedok. Alah ya
abot-abote nyenengno wong delok no. Lah kok janur gunung kadingaren rawuh wonten rompoke kula menika satigonipun wonten punapa to lho. Ala wong anake ponakane dhewe kok mbok basani kula apa no kok iso. Kita ben kaya bola ketoprak. Cah kembar iki nek ora salah Janur Windo karo Serwindo ya. Wah, luar biasa. Aku tekan kene iki mau wong-wong ngene do gumun kok. Gumun piye? Sama do glengengan dhewe-dhewe. Piye? Agus isih urip. Yen ngono aku iki dikabarke mati. Lah wingi nek bapak ya kejet-kejet. Iso. Ning rahayune alhamdulillah tansah kaparingan Bagas waras. Lah kene ya buktekno nek kaya muda iki Jono Agus. Mbok nek bengek tahun ngarep mbok ketok mbok ora. Mbok aku jenenge takopno barang pudhe terus lerem iki. Ya bene kok kaya ngene lho ngadus to. Gayam. Lanjut terus kowe. Dagelane papat kok. Kanggo bujung wektu lek.